banget kaya Pak Irianto nya. Ya nang kene titi mangcine nyo nang kene tan ora pawon apa Prabu Baladesa wis Baladewa ya men karep-karepe cangkeme pawon Baladewa ya kena Baladesa ya kena bala boleh Jawa ya kena lah ora basa si panganan apa mau lagi jengkel lagi kesu basa ya nuangel basa bese pada wajah kok basa bese tan keparat edan haus iki kaya si bamor ya nuwun sewu darane kepareng amit-amit kalimat pasang tabe kasebeting ila dinang ilangaken tulak manuju mawaki tawang iya niku iki ngabdi kula Caru Bawor kami wantun tanpa tinimbalan minggah wonten ing pananggilan Dwarawati ya wis ora dadi apa Mor padha kanthi karagarjan iki dadi tiswanmu Mor winantu saking karagayon mboten mambeng satunggaling menapa ya niku syukur bagyusipun Bawor ya isa derengipun iki ngabdi kula Caru Bawor matur ngaturaken sungkeming pangabekti sayogi konjuk sandhaping pepada katur Gusti kula Natan Dwarawati ya niku ya Bawor ya dan tompo kanthi lega tiyang sing maningsun ora liwat puja pangestun ingsun wae tampan ana Wor kula tampi kula pundi mugi ndadosaken jejimat darane ya bali padha-padha Wor nggih kados rawuhipun Gusti kula Prabu Baladewa kula nggih ngaturaken sungkem darane Bawor ya dan tompo pangestun ingsun wae tampan ana Wor kula tampi kula pundi mugi ndadosaken jejimat bali padha-padha Bawor ya darah sambah kula nggih ngaturaken sungkem darane ya Bawor ya datompo pangestu iku wae tampan ana Wor kula tampi kula pundi mugi ndadosaken jejimat bali padha-padha Wor nggih matur nuwun darah Setyaki darah Udawa kula nggih ngaturaken sungkem darane Bawor ya datompo pangestu iku wae tampan ana Wor Bawor ya datompo pangestu iku wae tampan ana Wor kula tampi kula pundi mugi ndadosaken jejimat darane bali padha-padha Bawor ya bali padha-padha Wor matur nuwun lah niki napa kula sampun dipun keparengaken matur ngandel ya lulus liyane pada diaturi sembah diaturi sungkem drona ya lulus Punsu kebangetan banget ke bocah gerana Prabu Baladewa Bawor ojo pilah-pilah ojo milah-milih kanggone ngaturake sembah ngaturake sungkem kowe kudune ngerteni Bawor arep kaya ngopo paman Pritodura klebu pujangga kraton Astina klebu gurune Pandhawa kelawan Kurawa klebu Gusti Mugi necep ngelmune Pandhandana krungu apa ora kowe Bawor pucuk sepantokon gelem kami manen lho kok ora regane kelawan Pendhita Durna ya liyane padha diaturi sembah sungkem lho kok malah Durna lulus kok iki trona ora kajen karo bocah kiye Bawor pucuk dengane si ana wong ki bocah ucar-ucare aku dianggep apa pan-pan kaya Parjo lotho lidi bae kecma tapi man ke bocah nawani abuah marinyong pengertian ya Bawor ngaturake sungkem pangabekti kelawan Bapa Penen Bandurna nyangger ora dikongkon jane megah ya nuwun sewu wonten ngarsanipun Pendhita Darna Durna kok Darna ke bocah oh iya kelalen anu nembe mangkat maning dadi kaya belajaran maning suara mangkat suluk kelalen wonten ngarsanipun Pendhita ingkang winulyen jagat Pendhita Drona kula ngaturaken sungkeming pangabekti sayogi konjuk sandhaping pepadang ya Bawor ya nggih bocah kira ora dikongkon metu ora gelem ngaturna sembah sungkem nggih bocah ya Bawor tek tampa ora liwat puja pangastutine Pendhita Durna tampan ana jeleh malah jeleh orang muta utuh ya aja kaya ngono lampun Kanjeng
Mboten napa-napa sing penting kula pun ngaturi sungkem. Sungkem kula pun dipun tampi mrika ngaturaken pangatuti. Kula bebah terus terang mawon. Jagadwaya Bathara. Yayi Bathara aja kesuwen didakur si bawut bali karepan opo Yayi. Rene jurene kok matur nuwun. Wigati musuhan ning ngarsaning ingsun Wor. Napa kula sampun dipun keparengaken matur kanthi terwatsa. Nggih, matur nuwun nggih. Menawi kula sampun dipun keparengaken matur kula jeng matur ya niku. Lah niku wong kula nu tiyang dusun. Terus terang mawon kula mboten saged basa simpati dilekadit. Dasare kula nu wong desa ngomonge growal-growal, ngomonge gratal-gradul, angger ora ngapak ora kepenak desa. Mature kula nggih, ya wis ora dadi apa Wor nggih, matur nuwun. Lah niki blakotang terus terang mawon blag-blagan mawon darane. Sepisan kula sowan mriki silaturahmi. Kaping kalihipun wonten wigatos kula dipun kengken Rama kula Semar. Kowe dikongkon Kakang Semar Badranaya nggih. Sarehning Rama kula Semar badhe mbangun candhi. Ari palenggan samangke badhe nyuwuni dipangestunipun panjenengan ya niku. Ari palenggan samangke Gusti kula Bathara dipun aturi kinen tindak wonten ing Karang Kadedempel, tindak wonten ing Karang Gumenggeng, kinen nekseni lawan dara-dara kula para Pandhawa anggenipun Rama kula Semar Badranaya niku badhe bangun candhi. Ari palenggan samangke wis cukup wis rupes regi netap kumejot paduning latine troko sangondarandir metroko sangondarandir edat nyomangala sokro. Wis cukup, aku wis batin aku kamu mrene ora kejaba ki supaya Yayi Bathara ki neksena nggone Kakang Semar Badranaya bangun candhi ora Karang Kadedempel ora Karang Gumenggeng pamor. Ya ngorong-ngorong lah. Tekade bawor urung bodhek iki. Ngorong-ngorong ya marang urung bayarane ajeg. Ora ana peningkatan. Udah kersanipun Gusti kula Prabu Baladewa ora usah kowe kongkon kelawan Yayi Bathara. Ora usah dina iki Yayi Bathara supaya nekseni Kakang Semar Badranaya bangun candhi. Ngerti lho Pamor? Arep kaya ngapa Kresna ki supaya murungake dening Baladewa. Supaya dina iki murungake anggone bakal miwiti bangun candhi ora Karang Kadedempel ora Karang Gumenggeng. Mulane kok ora usah gagas supaya Kresna ki bakal nekseni Kakang Semar Badranaya. Kowe saiki bali Wor. Kowe bali Wor. Bali Wor. Bali ya bali bayaran bae urung bali lah. Nek dados kula niki kan wangsul. Kowe bali. Dina iki Kresna ora entuk lunga-lunga, dina iki Kresna arep kaya ngapa? Baladewa kang bakalan supaya mbatalake Semar Badranaya. Kowe saiki bali Wor. Kowe saiki bali. Bali Wor. Ya nuwun sewu. Panjenengan nggih tamu kula teng mriki dayah. Nuwun sewu wong kula matur wonten ngarsanipun ingkang dipun tamoni ingkang dipun dayahi. Nuwun sewu wong sing
kadegriyan niku dereng paring wangsulan lho kepanjenengan minangka dados tamunipun malah mangsuli kula ken mangsul si mangsulan kepripun. Nuwun sewu menawi kula dereng pikantuk jawaban, kula dereng pikantuk wangsulan, kula jeng teng mriki mawon kula jeng ayer-ayer mbok tekan esuk kanggo urung entuk jawaban nyongat nang kene bae nyong. Nganti tekan bongkar tratap kula jeng teng mriki mawon kula. Yen kaya ngono kowe ngajal mon kula sih mboten ngajal kula. Wong kula niki genak kongkonan, kula niki utusane Rama kula dhewek kaya niku. Ing mangka wong dikongkon wong dipercaya nang wong niku kudune tanggung jawab. Lah enggane kula mboten saged dipun tanggung jawab, mangke kula mboten dipun percaya kali wong. Nuwun sewu kula mboten ajeng wangsul, ora gelem bali mboten ajeng wangsul kula. Nek dereng pikantuk wangsulanipun Gusti kula natan Dwarawati yen kaya ngono reres kowe Mbah. Arep kaya ngopo kowe anake semar-semar wong balat kedipal 17 apa? Pamor. Iki ning panangkilan Mor, sing eling ya Mor. Lah kula jane pun eling darane. Lah nuwun sewu jane iki mak brebet banget kula kok. Karepmu kapiye Mor? Nuwun sewu Ndara Kresna, nuwun sewu sanget. Nuwun sewu kula nyuwun wekdal sawetawis kula badhe matur kali Gusti kula Prabu Baladewa ning nuwun sewu nggih kula jeng adeng teng gedhebukan dhuwur ngungkuraken kali panjenengan kula nyuwun wekdal nggih. Kula nyuwun wekdal nggih. Ya wis ora dadi apa. Nggih matur nuwun. Ngadeg nang gedhebukan dhuwur gagah banget kaya Pak Irianto nya. Ya nang kene titi mangcine nyonaken tan ora pawor apa Prabu Baladesa wis Baladewa ya men karep-karepe cangkeme bawor Baladewa ya kena Baladesa ya kena bala boleh Jawa ya kena lah ora basa si panganan apa wong lagi jengkel lagi kesu basa ya angel basa bese pada wayah kok basa bese tan keparat edan haus pucuk menang kowe Darno tempiling san gawe nang dindi anggarana drona ke marek kena rubes nang dindi anggarana drona mikine omah-omah apa bae ya wong lagi ayam tentrem wong lagi rumah tanggane ayam apa bae ning anggarana drona ya marek kena rusuh ora nang pemerintahan ora nang apa bae apa maneh nggon wong-wong rumah tangga lho mikine lanang wadon guyub rukun ya gawe pitenak gawe sing mari kena ora bombong garep meneh sing ora rukun ora guyub wong anu boncengan ora ya diarani boncengan gue ngerana drona ke kaya kiye karepmu kapiye bawor karepe sampeyan kepriwe Prabu ora basa-basa panganan apa lagi cakal lagi kesu basa tuli akal berisik menang bae drona pacak pucuk Prabu Baladewa kesuwe wong Banyumas wong Cilacap wong Kebumen Banjarnegara Purbalingga nggar kesu nganggo basa ngapa kaya iki ngapa tempili ngapa kepremat joto apa juga Pak gue kesuwe gak kesu kok basa pawur enten apa lah sidak udah iya nang kene lho karepmu ki mecicil mripatu mecicil kencot nyong ke bocah yang izin-izin apa mikir ditamani ora gelem madak ke bocah meneng bae drona melue bae kowe karepmu kapiye bawor ke nuwun sewu Prabu Baladewa sampeyan nginak karo saudara bawor ora apa-apa takoni angger bawor pancen kaya iki rupane irunge pesek kaya brutuh ora apa-apa jarane nyong mripate mendelok kaya mripat jengkol lambene jejer kaya lambe basur ora masalah sikile jebrebek kaya sikil basur tangan jebrebek kaya gendak goreng ora masalah takoni Prabu Baladewa ning sampeyan ki nyentok karo atine saudara bawor nyentok karo atine saudara bawor sing marek nang kene ki bawor ora ngajeni karo Prabu Baladewa ini di sini nang kene si marek bawor makane semremeng kene oh arep ora Baladewa arep sapa bae ning nuwun sewu Prabu Baladewa oh Tuhan
Prabu Baladewa, Prabu Baladewa sampeyan nyekso dalam bawor apa-apa ning sampeyan aja nginak karo ramane nyong. Nuwun sewu Prabu Baladewa, arep kaya kae, alaba kaya kae, ramane nyong lurah. Tur gelem nanggap wayang minggu kapan? Moga esuk nanggap. Sampeyan nyek karo ramane nyong nang kene pawor bakal junjung jero mendem dhuwur. Kewalik pur men. Wong nyong senenge sing kewalik. Kewalik iki malah enak jare. Nang kene Prabu Baladewa, Prabu Baladewa, Prabu Baladewa. Sampeyan tamu bawor dayo. Ora ana sing jenenge dayo karo dayo, tamu karo tamu urak-urakan ora ana. Oh, inyong ki arep jaluk jawabane Prabu Kresna. Ning sampean sing disiti mangsuli. Oh, no bawor, ora gelem bali bangaramu ki budi sembadane. Apa sih hakmu? Apa hakmu? Ngusir karo nyangane teka-teka dhewek biaya-biaya dhewek. Udah. Sabare sampeyan sing beragadi nyong teka mari ngene nyong durak patut. Wong nyong anu gawe-gawe dhewek, gawe-gawe dhewek. Loh. Ilaku mele ya men. Ora masalah. Oh, sampeyan ngenyek karo ramai nyong ya. Brengsek men. Sampeyan ngendikan, "Oh, Prabu Baladewa. Nuwun sewu, jamane sampeyan durung dadi kaya Ki Urung Mukti Wibawa Mbau Denda. Lagi nom-nomane sampeyan. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa Kiya? Sing ngomong. Diam semuanya. Sing ngomong saudara Bawor. Wiwit cilik gendho tekapit sing ngidik nganti ditoke mlodos ke mergane apa? Gendhongi sampeyan ngiklingi sampeyan. Apa meneh jamane sampeyan si cilik anggere ana wayang ayu Wur. Aku gendhong ngikling Wur. Gasik nonton sindir pinggir darat. Jaman nom-nomane. Sindir pinggir dewek. Wo, cara siki ya bangsane Rafiq ta iki. Ayu banget. Jaman nom-nomane. Ojol wiwin sumuran kaya kau, mesti ayune kaya kau. Sampeyan Prabu Baladewa, lagi sampeyan ngomong tekapit tekindit. Lagi sampeyan arep dadi ratu para mrikla soda nang gene Bawor nalincake Bawor 3 dina turu awan benang kono. Bareng wis dadi yaprak. Kelalen karo saudara Bawor. Ketemu nang kene nembe ketemu bes ngumpah-umpah karo Bawor ngenyek karo Bawor. Apa jere rokok sebungkus blas. Sampeyan kaya kuwi lagune ya. Nuwun sewu, Bawor ora bakalan bali anggere urung pikantuk mangsulane jawabane Prabu Kresna Kewat. Rewes kowe Bawor. Rewes kami manen wani bae nyong. Oh, lah Bawor wani gelar wani ngono. Yen kaya ngono ora gelem bali, ora bae bali, ora bali, ora bali, ora bali, ora bali. Besek lah. Rampung dili bali. Baladewa. Baladewa. Terus pundi Paman? Tempiling mawon. Nami mboten dipun tempiling rupes menika. Kapruk-kapruk rosa. Kabeh panen. Ayo, kapruk. Ya. Cekel kamu coba. Iya.
Kula nuwun dewa timbalan Rama diwaji jiman pepundhen kula. Dimas Setyaki Kakang Patidawa. Kula nuwun dewa timbalan Kang Prabu. Kula nuwun dewa timbalan sinuwun jimat pepundhen kula. Luput Katuranggan iki bakal dadi peperangan, bakal dadi pasulayan antarane si Bawor kelawan Koko Prabu Baladewa. Lho kok ora kanyono babar pisan lolo gareng munggah. Ngrangsang kelawan Paman Pendhita Durna. Samba arep kaya ngapa pun Rama ki bakal belani kelawan wakmu Prabu Baladewa. Swarga neraka kang nanggung Paman Pendhita Durna. Wis sira kabeh rasa padha melu-melu cawe-cawe perkarane pun Rama. Samba Setyaki Kakang Udawa kawula nuwun inggih Kanjeng Rama. Nuwun inggih Kang Prabu jimat pepundhen kula. Kawula nuwun inggih mboten namung estuaken dawuh aja padha kaya bocah cilik. Ari palenggan samane bubarake kang padha sebo. Ingsun kok durange daton. Yen ana dudu-madudune Samba enggal atur palapuran ning karsanipun Rama. Kawula nuwun inggih mboten namung ngestuaken dawuh. Puspa lulu sekar dining onto triksa nganti asik kang lintang tan amung sira Maripana sadha pangandikanipun Nalendra Ndarawati Prabu Kresna arsa kondur hangedaton konduripun Sri Naralata ginarbek bedaya srimpi sinarengan pamboyonging songsong bawat sinawan saking Mandrawa konduripun Sang Prabu gumleong sandrane.